Pinengi cara buah apa Pak Gareng? Upami buah ngeten iki anu Pak niku lho Pak semangka tanpa biji. Wah, Sing nek dibuka sigar biar niku terus ketes-ketes Pak. Lu semangka tanpa biji. Ora usah disigar niki nyawang tok mawon kula pun ketes-ketes. Lah iki genduk putrane Pak Marsudi iki cara. Anake Marsudi niki apel Pak. Apel. Apel Washington. Wah, sing abang kae. Wabang, nek dibuka wabang terus empur ngoten niki Pak. Wah iya. Mbak Birgita cara buah. Birgita niki gandeng dhuwur dawa niki jenenge pisang. Pisang. Australia. Iya. Bu Kesi, awas elek tak kaplok. Bu Kesi cara buah apa? Bu Kesi menika upami buah sing paling mahal. Apa kuwi? Nggih menika anu Pak, duku ingkang saking Amerika diblaster kalian Jerman, kalian Polandia, kalian Blasterane kok akeh men iki. Pokoknya sae to Pak. Nggih. Bang Mulir Ranggo ndas pokoke Blasteran Ambon karo kepok anak-anak kluthuk ya kuwi. Oh niku lak blasteran nggih. Lek Mbak Tutik cara buah Aku. Lah niki buah sing nggih kesehatan Pak. apa kuwi? Pace. Sik tak urus. Nek pace iki ada istimewane lho menurutku.